tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya ngapuran aku yen ninggal kesliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panjenenganmu muga kowe enggal entuk gantiku ati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak sangka bebasaning kembang mekarono ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu lono perkara satresno ra bisa dipaksa hatiku percaya yen kowe pasti bisa nilake aku sumanding wong liya ora gampang nampa lelakon iki nanging aku tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya ngapuran aku yen ninggal kesliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panjenenganmu muga kowe enggal entuk gantiku ati durung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasaning kembang mekarono ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu lono perkara satresno ra iso dipaksa hatiku percaya yen kowe pasti bisa nilake aku sumanding wong liya ora gampang